tunggu dhisik. Iki sapa? Iki kepareng kula matur sinuwun. Ya. Kowe kuwi sapa? Tatama putranipun Rama Resi Palasara. Lho. Jebul Palasara wis duwe anak gedhe temen. Ya. Arep matur apa? Iya. Nyuwun pangapunten sinuwun. Upami wonten klentha-klentu ning ngatur diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun. Ya ora dadi ngopo. Menawi Kanjeng Rama Resi Palasara dipun anggep lepat kula minangka cesulihipun. Anak-anakipun Begawan Palasara minangka sulihipun kula sagah nambah rengkaning negari Wiratamuipun Prabu Gajah Sura Saprawadyabala. Kula sakateng sagah nrenggalangi. Yen to kowe bisa nrenggalangi prajurit Binggala prajurit Prabu Gajah Sura, gedhe ganjaranmu. Kula mboten betah ganjaran. Nanging gesang kula minangka sembahan kula Kanjeng Rama Prabu, Rama Premban Begawan Palasara kunjuk paduka Sang Prabu. Nyuwun pangapunten esti ning manah kula mboten badhe pados bondo donya, nanging kula netepi darmane kasatriyan. Kula anak pendhita pejah wonten paprangan patining satriya utama. Wong Binggala. Ayo tanding ngono. Iki Srayan Wirata, anak Begawan Palasara. Raja Mala kasih. Wawurmu rahan tengaraning ngajurit kang maku kang teko ya putuwa wa panjriting turangga ana satriya rengose cerapang metuke lakuku sapa kowe? Aku prajurit saka ngendi? Wah, prajurit Binggala. Kekasete Gusti Prabu Gajah Sura. Kowe takon kang dadi jenengku. Patihku Mandang Garba. Kowe sapa? Senopati Wirata. Kasihku Raden Rupa Kenca. Rupa Kenca? Ya. Aku Srayan Wirata. Gelem dadi Srayan Wirata. Paribasan sulung mlebu geni sebuto kandaku mundura. Malah dina iki tak jaluk kowe sak para kancamu minggata saka Wirata lungen genderamu bongkok ana gamanmu boyongan pesanggahmu gek minggata aja ngreget-ngregeti negara Wirata. Iblis lanat sugih kendel Pandawani aja mung dapur. Ayo ratu mongkon maju mrene lekaning atiku. Tebuah dadamu mutah lu dira takon dosa kowe.
Oh. Wah. Prajurit Wirata cakrak gagah rasa ngalembono. Nek wani wedi wani minggat. Wah. Ah. Tanganmu anyep. Aja kirang-kirang gumuyu kuwi ah. Iki Srayan Binggala. Sing wesi. Prabu Prabayaksa ayanana kridaku. Maju mrene, srampat ilang nyawamu kowe. Buta joget. Wah, kepaku aja joget to dapur karo isih. Mulane kowe iso joget, iso wae lungsulan ludrut. Ayo. Oh. Ayo, ayah.
Yarwa. Hei. Tak dulu, tak, tong, tak, kita dulu, tak. Wah, utuh kabeh. Ayak, ngulur-ulur wektu. Golek minta seraya. Apa ben? Sapa kowe, Gus? Putra Resi Palasara. Pandhita Saptawarga. Takon jenengku Bambang Setatama. Setatama, ya. Sapa? Takon murung aku Narendra Mbinggala. Prabu Gajah Sura aku. Gajah Sura ya. Aja melu-melu celeng keboloten belo melu seton. Mundura tak eman kowe. Ora susah ngeman karo mungsuh. Ngemano awakmu wah sugih kendel pondhoane. Ketiban gadhingku blodol wadukmu prayitna ngati-ati capit ora kelakon pedhuwek gulumu delajat apa kowe.
Kakang Setotama ora nyono jebul kowe gugur remadyan ing palagan Kakang. Kakang Setotama, nek kowe mati aku melu sapa Kakang? Adikku Di, Rekatawati wis kowe aja nangis. Aja nangis tegakno pun Kakang. Mbok menawa pun Kakang ya mung tekan semene. Anggonku bebarengan urip karo kowe, Yutiknawati. Wah, dalah. Setotama nganti tatu dadamu kena gadinge Prabu Gajah Sura ning telaline Gajah Sura pedhot mati Gajah Sura. Dikuat-kuatake Setotama sinuwun sesembahaning bangsa Wirata. Ingkang mekaten menika kala wau estanipun. Kula namung ngetingalaken dharma bekti kula dhumateng tiyang sepuh kula. Rama Premban Sang Maharsi Palasara. Cethanipun kemawon kula nambah kelepatanipun bapak kula Sang Resi Palasara. Sinuwun sedaya kalepatanipun tiyang sepuh kula Resi Palasara. Kula tambah kula tambahi nyawa kula wonten negari Wirata. Lan kula nyuwun titip adik kula pun Yutiknawati. Durgandana, piye Raden? Aku njaluk titip adikku Yutiknawati mangsa bodho wengkunen garwa. Mbok menawa yen to bakal bisa dadi mulyane adikku. Lan aku mung titip peling karo kowe. Ya piye? Mbok menawa kowe besok kowe duwe turun karo adikku Yutiknawati. Besok anakmu jenengno nunggak semi kaya jenengku nganggo jeneng Seta. Bela dalah Gandana, lho mboten dawuh Rama. Ya. Panjenengan ingsun iso nampa lelakon iki. Mbok menawa panjenengan lelakone Mbak Yu Muhid Durgandini dalasan lelakon negara Wirata ya wis kowe kudu mengku kelawan si Yutiknawati wong nyatane Setotama dene wis gugur pengawakku sumo bangsa lan iki tedhak turune si Palasara kadang-kadange Setotama Kincaka rupa Kinca Raja Mala kala mangsane besok yen to kowe jeneng ratu. Iki kados pundi, Ram? Yen to sira mulih keprabana negara Wirata. Putra-putrane Sang Resi Palasara kae kantinen minangka senapati negara Wirata Jalaran. Ingsun nyumurupi kadigdayane Kincaka rupa Kinca Raja Mala ngebati-bati. Muga-muga bae ing tembene Kincaka rupa Kinca Raja Mala tetepa manunggal ing negara Wirata dadi sapu kawating Wirata yen kowe jemeneng ratu. Kamu niki Rama. Lan aja lali Setotama wis mitungkas kaya mengkono besok yen to kowe duwe anak lanang supaya nunggak semi jenengno nganggo jeneng Seta. Ngestaken dawuh Paduka Rama.